hop da đời hop chả là đây đó hấp đà yếu đà hấp đà yeah đó help that yeah yeah
Iya. Lah. Oh. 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 Ya, hop, dun. Ya, dah lah. Yo. Dah. Ah. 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 Hop. Dah. Ah. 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 Ya, ya, dah lah. Yup. Hop. Oh. Ơi. Yo. Oh. Ơi. À. Ya, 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 ya. Ơi. À. À. Ơi. Ơi. À. À. Ê.
seru malah ho. Nah, barudan nang tengah ae. Tes. Ha. Kowe arep apa kowe? Piye? Ya biasane no. Piye lek? Ubeng ngono. Apa neh? Kok ubeng kok getas bereng iki piye, Mang? Iki yo wong anyar yon. Wong anyar. Agek melok padha ae. Nah, Jenenge Sadi M. Sadi M. M. Maune Sadi R. R apa? R. Ra jelas ngono lah Ra Bim. jelas. Iya nderek dedonga. Heeh. Ya alhamdulillah de saged sewang teng Desa Mernung. Mernung. Teng daleme Bapak Apa sapa? Bapak sapa aku lali Alah, jenenge. iso. Bapak Karmin. Bapak Karmin. Kasmin. Bapak Kasmin. Bapak Kasmin. Heeh. Gadake wali matu lurus utawi nikahake Betul. putra putrine mugi-mugi didongakno ya Dik. Heeh. Mugi-mugi putrane Pak Kasmin dados keluarga ingkang sakinah, Mawadah. waromah, Heeh. lan cepet diberi momongan, Yen lanang soleh, yen wedok soleha. amin. Donganem piye kanggo ngantene? Aku wis ndongakno gendi kowe saiki ndongakno. Dongane yo ngono kuwi mau kok, So. Beda karo aku no, bedokno kok Eh? kembar. Beda sing beda. Donga sing beda ngono lho. Lho nek aku iki apa nek arane sithik penting jelas. Sithik paling jelas piye dongane? Penting ora pegatan. Nah aku ngono. Kowe yo singkat tenan nek kuwi jenenge. Yo jelas no. Wong omah-omah kudune wong sabar. Weh, Kaya aku no. Contone sapa? Kaya aku. Contone ya ana, contone Nah, piye yen? Contone kaya aku. Sabare piye yen? Diterap badhe. Walah, Diterap tsunami. Biyu kok Yo. teko ning Aceh bereng itu tsunami. Yo aku iki wonge penak Sir. Maksudnya iki perjalananmu sangat panjang sekali ngono. Sangat panjang sekali. Rintanganmu Jadi, sangat menggoda ngono. nah, diterak opae aku tetep Mbek lakoni. tak lakoni tetep jejeg. Jejeg piye, Leng? Jejeg ning Ning ndi? Ning lemah. Iya. Nah aku ngono. Sepenting kuncine apa Mang? Aja tukar padu. Heeh. Sabar. Betul. Wong rumah tangga iki tukar padu ki wis umum. Lumrah. Wong urip kuwi mesti tukar padu. Wah, aku bojoku bendina tukaran. Mosok Takoki le bojoku. Bendina tukaran. kayak sampai teko Malaysia. Tapi bojoku Thailand gampang. iki roh kabeh. Kelemane gampang bojoku. Kelemane piye? Angger aku mlebu kamar, Heeh. angger ngene. Wis bojoku wis meneng. Mosok Gak congorem. bojoku gerumeng angger aku ngene. Meneng. Congorem kaya iwak lohan. Paluan cangkemmu iki. Maksudnya iki ngene iki tak kon meneng aja terusno. Delok berarti tanggo angger- gak apik. Angger congorem kaya iwak lohan. Congor bojone piye? Lambe kok sambe. Wah, alhamdulillah Heeh. awake dhewe sewanteng Desa Mernung. Betul. Mernung ki nekane barongan Krida Muda ki ra pisan pindho. Ora pisan Kanggo pindho. langganan ya omahe Krida Heeh. Muda ya kene iki. Wah, Omahe Krida kono Muda kayu ya, Krida Wak. Muda, kono kayu Krida Muda. Heeh. Ki cintane kepada barongan Krida Muda Mernung ki hebat sekali. Hebat sekali. Hebat tok. Wah, iki Iki piye? bocah-bocah iki ya seneng karo Bocah piye lho? Iki mak elek bun. Eh? Iki mak elek bun. Ya budhe-budhe iki. Lah ngono kok bocah lho iki. Lho, wis dadak lho. Yo Wis yo gocok mak kowe. iya mak koso mbok agaki aku malah meletus dasku mbok agaki nganggo. Dongane warga Menung piye donganmu? Heeh, moga-moga masyarakat Mernung moga-moga gemah lipah roh jinawe. Heeh, murah sandang, murah pangan, moga-moga panenane Amin. heeh, Melimpah. melimpah ruah. Amin. Heeh, sing panen jagung, jagunge ya gede-gede. Amin. Sing panenane pari ya parine saya akeh. Amin. Sing panenane apa nek arani? Amin. Amin. Biasane ki Mernunge apa aku ora roh kok. Lho, Mernung ki segala macam ada. Mosok? Jagung ono. Jagung ono, Pari pari ono, ono. kangkung Baku ono. Baku ono. Oh, Mernung ki lengkap. Wah. Iwak yo enek kok. Mosok Iwak lele. ora iwak lele trok. Lha apa? Pitik potong ya ono kaya enek jagale. Yo lengkap. Ayo awet iki wis Ayo, sore monggo. iki sik akeh acarane. Iki joget-jogetno iki. Nah, ayo. Iki ono Monggo. generasi penerus juga ning kene. Sapa? Iki bocah cilik-cilik generasi penerus juga iki. Mosok Lho tenan. takoki iso joget kabeh iso iki. Lah iki iso joget tenan ora iki? Lho takoki di sikok salisi. Di sikok salisi. Ayo, sapa sing iso joget? Iki lho bocah iki kendel. Rene Mosok? rene. Lho. Iki kendel. Lho kok moh iki piye? Sing coklat iki kendel. Lho lho. Kowe ning dhuwur panggung kudu wani joget Ya. lho, buke tepuk tangan lho. Oh. Ya ono diapeli yange ya ono. Ayo. Yang kuwi
bendina anggerene apel. He. Weh, apakno kuwi? Gua agake mlayu kabeh malah kok sok. Ojo diagake. Ayo joget tosik Yan. Monggo ayo. Ayo Mas, barongan Mas. Sikrakno coy. Ayo Ger, sing ngali-ati yo Ger. Tunggal guru kanggo tunggal kanca aja nggodha. Oh. Laut la tal. Lo. Oi. Da tal. Sing hati-hati Ger, lunyu Ger. Op. Oi. Lah, dalah. Woi. Lah, dalah. Oi, da. Do. La. Oi. Oh, sing hati-hati Ger. Upatala. Oi. Da. Mas Yono, monggo. Sik kok malah. Kowe sik aku guri. Aku sik. Ya no. Ayo. Ayo Cok, iki lho. Risang Ridho Mudo. Yo. Ayo, sing urung sapa? Cek, ayo. Ayo sapa? Sing urung sapa? Kowe wis. Buk. Mbak apane kok yo bem. Iki ora ono atraksi. Wonge sing duwe gawe ora gelem dikek atraksi. Barongan ae wedi kok sok. Sing duwe gawe sapa jenenge mau? Ciling-ciling sapa jenenge? Bapak sapa mau? Karman. Iki sik enom kok lari. Kasman po Karman. Kasmin, cangkemmu lho. Bapak Kasmin. Bapak Kasmin ki mau duwe najare ngene. Najare piye? Sok nek anakku duwe gawe mantu tak tanggapno barongan ana reoke. Memang reoke dimain dhisik perkarane apa sing duwe gawe njaluk reokan sik. Berarti ki mang reoke wis bar. Bar reok kedak merek mau lho. Heeh. Lah ki mau Pak Jasmin.
Kasmin. Bapak Kasmin. Wangile. Bapak Kasmin. Bapak Kasmin mang weling ngene. Welinge piye? Ora apa-apa gak usah suwi-suwi gak apa-apa Mas, penting ajarku wis tak lakoni. Dilakoni wis dikabulno, diluwari. diluwari. Mugi-mugi keluargane Bapak Kasmin, sak keluarga keparing kesehatan, Amin. keparing panjang umur. Amin. Wong Pak Kasmin nek nyawer ngeri yuk. Mosok Barungan sawer 100-an. Kadak mlak 200-an. wayang Jaranan. ganongan duwe entek. Wayang ganongan mlempem papane. Buwe wah, roh buwe berarti. Roh wong bagian ngincengi ndek emang. Mosok. Mosok ora ketok, Bu? Ora ketok. Ketok. Berarti jelas no. Yo jelas wong ngene kono ora ketok piye lho kocok. Lah ya berarti wayang ganongan tek. ngene kono lho gak ketok. Ngono kene kok. Ayo wis. Heeh. Pripun Bu niki dilanjut apa rampung? Lanjut. Lanjut ngantos jam pinten Bu? Subuh modar we. Enek berarti subuh kuwi. Wah, Ngantos jam pinten, Bu? Karek sampean. Ya nek karek dibari nek no. Ayo wis. Mosok Yo karek jare kok. ngawur ae sok. Ayo joget sana yo. Ayo dijogetno. Ayo panggungnya lunyu sob. Hati-hati le. Panggungnya banyu tok. Oh, ota. Dei, da. No dei, da. Oh. Da. Da. Ja, hopp, jo. Oh, ja, hopp, jo, da. Hey, oi, da, hopp, da. Ja, la. Oh, da. No, la, ja, la, doi, la. No, la, ja, la, do, la. Oh, la, di. Ja. Da, hoppla. Ja, hoppla. Ja, ljud, ja, la. Hoppla. Ejo, nej, la, Ja. Ora ati bejo ya wis, Sir. Mau apa kowe metu nek. Lho kok iso gandang remek barang kok gandang lho. Nek maro dhewe wedi gandang remek. Kena le. Wong putrane Pak Jasmine ini balaku kental loh. Boloku zamane ngopi. Bapak Kasmin. Mantune iki lho sapa? Alah ki ponakanku. Alah Tuti sono.
Iki bolok kok ngopi Mas ya? Loh, makane ndak ditokno nggih enem kok. Ora kuwi. Gobloke lho. Ora kuwi. Maksude iki tokno apane ngono lho. Lho kok malah ngenem. Gapik tok tenan kalau celuk kae. Mas ya. Dikakno aku kok. Nek ngekno ngene. Lho, bareng tak delok 20.000 tok iki. Lho, balane akeh balane bakrek kowe. Iki lho, iku ponakanmu. Oh ngantene perene ngantene ngene ya, iki lho ngantene. Oh ora rasa melok-melok. Pengen kek yae kok malah ora kek iki lho, malah melok aku iki. Sun Mbak ya. Yang lalu biar. Kirit-kiritan iki. Ora sati kae kok lho. Blek kok meneng ae blek. Enggak kok tok 20.000. Wes anu ganungane sing solok nil. Wis meneng ae piye, Bang? Kok gepeng ya, Bang. Kowe mak lho. Wis oleh selepan nyapor ini barang. Kowe entuk selepan. Kowe entuk parkir kok malah mrene biring parkir mending kono kosong. Parkir kono, parkir. Aduh. Bayu. Piye piye? Oleh parkir. Entuk parkir. Oleh barongan kok kene. Iya. Aku entuk barongan. Piye ta maksudnya, Mek? Wis tak tengahi. Nek kowe kene lep, parkir barong. Ki Bang oleh piro? 20 kene. 20. Ku gak oleh, wis kene. Bakso mek dhuwit oleh ndi? Ya gorene. Nek tak takoki mulih bakso apa dhuwit? Dhuwit gorene baksone ning kono. Jangkrik mah. Mencret ini Doni. Mentolo iki wong iki mentolo iki Pak Lintang iki. Wis 100% waki lho, Dek. Mbah wong loro iki apa kowe kok kon perang. Perang Bu ya. Oh, sini Bu ya. Iki gene dulure kudune yo enek perange. Apa gandungan tok ora arek. Iya iki barongan diperangno kok. Lagi barengan uri. Yo, congorku bujat. Nah, Kowe nek karo aku nang kene. yo, Ora kon perang. lah dikon apa? Kon nek karo foto-foto. Kita lolos ning kene lho. Tangan plang iki kayane miki. Aku ra nyekel dhuwit. Kok nyucuk piring jek akeh. Nah. Nah, 5.000. Nah, 5.000. Bansos. Ora apa-apa, ngono kuwi biasane sesuk wetenge langsung blending ora roh. Heeh. Lem. Ya, kon kayang. Iki kon kayang. Nah, kon kayang. Nah.
Untuk saweran 20.000 jongor tanganku. Ayo bro, risang rido mudo. Ya ya hop la ayo hop deh deh dah hop deh dah dah salah hop lo lah hop la la hop la hop deh Iki lho ganongane risang rido mudo Hop bro. ya hop da ya hop do lah hop lo lo da la lo iya lah hop dah ya la lu dah ya Ayo cok. ôi đây éo đà lừa hop lừa thà là Mundur. Ah. Iki cukup. ya Maaf. Sini. Nah, iki sing buat cekli ya. Lebono pisan. Kenapa wis bar? Wis entek. Bongko yon. Nek bongko piye? Di 20.000 mateni wong we. Ora apa-apa nek kita ijik lobong kok tak kon nambahi. Pak Jasmin kok nek ora. Pak Asmin. Ha. Bapak Kasmin. Kasmin Jasmin. Bapak Kasmin monggo malih napa mboten, Pak? Bojoku ning ndi? Bojoku ning omah. Apa? Apa ngawur piring tekan ngawur piring apa? Iki apa melo-melo pisan iki? He. Melo pisan e. Tak kira aku tukaran mbek kene melo-melo moro kok sok. Nah, ayo monggo. Risak ridomodo monggo. Iyo dah dah ya Suminaran Sokmo Nusop Naragaring Singo Barong